Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pesihanten sing mboten jawab nandake nek limangkat ngaji ora ikhlas. Ulang bali nggih Bu, menurut ilmu kesehatan, orang yang enggak jawab salam dan senyum niku indikasi bahwa orang itu punya gejala penyakit stres dan stroke. Mula kula ambali pindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata Gus Dur, orang yang menjawab salam terlalu keras itu indikasi orang itu dosanya sangat banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajma'in bi barakati du'a. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balaghna Ramadan. Amin amin ya rabbal alamin. Niki kula pidhatene nggo basa Jawa napa basa Indonesia? Bahasa Inggris. I'm sure I can speak English very well. Oh, bilughatil arabiyyah, Nam. Pak Fauzi itu menguasai 7 bahasa. Bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, basa Jawa ngoko, basa Jawa pasaran, Jawa kaca inggil, basa Jawa desa pituwe. Yang saya hormati para alim, para ulama, sepupin sepuh, kata ingkang rawuh. Wabil khusus kanca kula KNPI nika Pak Camat nika kanca kula KNPI ming Pak Camat iki sekretaris kula ketua. Dadi rodok pinter kula nek cara kan. Ya ming Pak Camat bojone nggih kaya bojo kula padha ayune ngoten lebulan. Yes, nggih. Nek cara pintere gawe putra nggih pinter kula Pak Camat namung kalih nggih. Nah, saya istri saya sudah 3, anaknya nggih. Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil tindak sedoyo iki istimewa lho, Bu Lurah tindak iki. Hebat mriki niki. Alhamdulillah nggih, Bu. Camate apik, lurah apik, lurah kaya ngoten niku, Bu. Nek durung mati aja dipendem, eman-eman. Selamat ya, Say. Teman-teman Kasima, karena hari ini saya harus menghibur diri Pak Camat karena kemarin kelelahan gara-gara diakali niki. Diakali Kasima, saya kemarin pidato di 5 kota. Purwodadi, Bloro Sedilut, terus Bandungan, Bandungan ning Kandangan, Kandangan ning Ungaran, Ungaran Kota Semarang. Ngasih amplop kula dari sempat kula buka, Bu. Lah isine wis dicikok bojoku. Bapak Ibu yang sungguh saya hormati, kenapa kita memperingati Isra Mi'raj? Napa? Kula niku nek pidato pembukaan ra tau suwe Pak Kapolsek. Nggih langsung ngoten mawon. Nggih. Wis po langsung ngaji kula wong wis sore kok. Nggih Bu nggih. Saiki jenengan urip ning alam donya iki ora usah mikir sing macem-macem. Ora usah wedi karo polisi, ora usah wedi karo tentara. Ora usah wedi karo KPK, ora usah wedi karo Rasulullah, ora usah wedi karo Gusti Allah, ora usah. Sangger kowe ra tau maling, ra kemalingan. Sangger kowe ra ngapusi wong, ra diapusi wong. Sangger kowe ra ngumbar aurat, ra diperkosa. Sangger jenengan ra begal, ora bakal dibegal. Tenan. Pun kula paringi ijazah khusus masyarakat mriki. Nek jenengan boten pengen dibegal, jenengan mangunjuk jamu begalinu. Insyaallah. Niki gak usum kejahatan remaja dan pembegalan. Jadi wedi karo Gusti Allah niki amarga dirimu bukan karena urip ning masyarakat. Wingi anak bapak begal anake kerja pabrik, maghrib-maghrib pulang dibegal, Bu. Sing begal bapakne tekan omah ditakoni karo ibune, "Lho, pakmu apa? Anakmu ki ra kerja kok yah mene sepeda motore wis ning omah." Ada lagi sing terucuk Klaten niku, Bu. Anake jaluk sepeda motor, bapakne ora mampu, terus bapakne begal. Ternyata sing dibegal anake pas jilih sepeda motore kancane yang ini meninggal dunia ini. Enten meneh sing tragis, Bu. Ada seorang bapak bojone meteng tuwa,
orang deraket, sing lanang begal. Ternyata sing dibegal niku bidan yang akan melahirkan, yang akan membantu proses kelahiranipun garwanipun. Dibegal. Tapi akhiripun bidan itu sakit sampai rumah sang ibu yang melahirkan walum dalam keadaan luka. Tapi akhirnya bidan kali ibu yang melahirkan itu meninggal dunia karena kehabisan darah. Karena alat medis yang digunakan untuk membantu persalinan niku dibetos sing begal garwanipun ibu ingkang badhe melahirkan niku. Kula ningali piyambak niku ten sinetron TPI. Wah, kula sedih. Sedih kula saya suruh. Lho kowe keplok-keplok iki saking jengkele apa? Ibu bapak yang sungguh saya hormati, kenapa kita memperingati Isra Mi'raj kangge ngemut-emut mukjizatipun Allah? Gusti Allah niku nek wis pengin sing ora mungkin dadi mungkin, sing adoh iso dadi cedhak, sing abot iso dadi enteng. Wis pengin kok. Nggih Bu nggih. Ternyata Pak Camat, proses Isra Mi'raj itu peristiwa cinta. Ternyata sak sedih-sedih wong lanang kene ditinggal mati wong wedok. Tenan Pak, jenengan rasah munafik, Pak. Nabi Muhammad itu Pak dan Ramil, waktu ayahnya meninggal dunia enggak sedih, enggak nangis biasa. Kan belum lahir. Waktu istrinya meninggal dunia, beliau sangat sedih sehingga disebut tahun Amul Husni. Sahabat gak mampu menghibur, malaikat gak mampu menghibur. Sampai Allah turun langsung menghibur Nabi Muhammad diajak Isra Mi'raj. Mula wong lanang-lanang aja ngenyek karo wong wedok ya Bu. Sak kuat-kuatnya wong lanang isih kuat wong wedok. Wong wedok lho ditinggal mati wong lanang. Ora rabineh kuat ngrumati anak tekan gede. Nggih Bu nggih. Lah wis ora payu kok. Sehingga andai saja Muhammad Rasulullah niki wong kene, kene iki nderek pundi, Mbak? Dusun Kemiri. Niki, Mbak. Sinten niki? Mbak Nitya niko, Mbak. Niki sinten niki? Neni. Neni Hidayati panggilannya Inna Lillahi wa Inna Ilaihi Rajiun. Tasih kuliah niko Bu semester 2 sing niki. Lho endi sing ngendangan niku? Nek sing Mbak Soimah niku tesih kuliah wonten Akbit Bu, nggih. Akademi Biduan. Andai saja Muhammad Rasulullah niki tiyang Kemiri, dia akan ngomong gini, ya Allah. Kula niki nabi, ora keliru. Khatamil anbiya wal mursalin, penutup para nabi lan rasul, ora salah. Kula niki nabi ingkang saged maringi syafaat kepada semua umat. Akhir zamanipun Nabi Adam, Adam Malik tekan Adam Damiri. Ya. Tapi kenapa ya Allah? Sepanjang hidup saya selalu kau timpakan kesedihan. Kula niki panjenengan tresnane kok urip mbok kawe sedih terus to. Buktine apa Muhammad? Ket lahir kula pun ditinggal mati bapak. Urung sempat gede aku ditinggal mati si mak. Lantas direwun kapan kakek kula nggih jenengan pendet. Lantas saya dilindungi oleh paman saya. Walaupun dia beda agama dengan saya, ku ambil juga dalam hidup saya. Dan rasanya baru kemarin saya mendapatkan belian kasih sayang seorang wanita bernama Khadijah. Ku ambil saja juga dalam hidup saya. Mana bukti kasih sayangmu ya Allah? Dijawab oleh Allah. Muhammad, laqad khalaqnal insana fi kabad. Sak temene manungsa diciptake Gusti Allah kon rekasa. Rekasa bahasa Indonesia apa, Mbak? Kon rekasa. Ora ming udat-udut wae. Kon rekoso Muhammad wong kuwi ngrasakake nikmate sugih nek tau melarat, wong ngrasakake nikmate sehat nek tau lara. Sedihmu ora sepiro dibandingke kekuasaanku. Kowe nek kene lho Cahyu ning jejer Pak Kiai kepanasan kok pupurmu luntur. Kowe nek kene tenan kowe nek ngene maneman pupurmu kok. Jih, mama kula dereng di bojo ngono to. Tak dadekke pembantu. Muhammad, sedihmu ora sepiro dibanding kekuasaanku. Sok ayo kowe saiki tak jak Isra Mi'raj. Tak temokke nabi-nabi mbiyen, mbah-mbahmu mbiyen. Sing sedih ora mung kowe tok.
Kowe kok tak temokake karo Nabi Adam, mbahmu sing pertama kali anake mbarep paten-patenan rebutan ciblek. Rebutan wong wedok niku Pak Kapolsek. Jadi pembunuhan pertama, kasus pertama dalam Islam itu kasus pembunuhan gara-gara rebutan perempuan, Pak. Pabil-habil niku rebutan wong wedok. Kowe engko tak kaget yo, Bu ya. Aku we kaget tok. Kowe engko tak temokake Nabi Ibrahim bapane Azar nyembah berhala. Kowe engko tak temokake karo Nabi Nuh anake Kanan karo bojone ora iman. Ning sadurunge kowe tak atek derajatmu, tak jak kowe Isra Mikraj resi isi atimu. Sebab ten atine menungso enten atine katus setan, ati sing iso digodho dening setan dadi kabeh wong ki maksiat, Pak. Sing maksum niku hanya Rasulullah. Ngono. Dadi nek eneng wong kok ngaku jujur 100% ngapusi. Eneng presiden ngaku jujur 100% ngapusi. Eneng gubernur jujur 100% ngapusi. Eneng bupati jujur 100% ngapusi. Eneng kadus jujur 100% lah camat ro lurayono ya rawani to ngawur. Eneng kiai jujur 100% nek kuwi wong serik. Mula Mbak ya diselingi lagu siji tentang cinta rumah tangga. Aku setuju dengan Pak Lurah, lagunya yang asik saja. Yuk, oleh oleh. Ya. Yeah. Ayo so imah kene so im. Ini kita SMP Bu, nggih. Sampun manak pindu. Siji ya siji. So imah. Ya ditanggap ya ngelarang barang. Engko bar kowe lek inti ngaji. Selamat jalan camatku, selamat jalan kapolsekku, selamat jalan Pak dan Ramil Bulura. Pimpinlah desamu dengan baik, doaku merestuimu. Jagalah harkat martabat kampung halamanmu. Doaku cintaku bersamamu. Selamat jalan suamiku, selamat bekerja, mencari rezeki yang halal demi martabat masa depan keluarga kita, Mas. Permata dan juga uang, tapi yang ku harap engkau pulang dengan membawa kesetiaan. Dirimu bagaikan layang-layang, ku lepas tali Selamat
mungkin aku takut kehilangan. Durasi Mbak Soimah, durasi niki Bu, tentang rumah tangga yang sakinah kaya Khadijah mau, karena Rasul sangat cinta kepada Khadijah. Akhirnya cintanya yang mendalam itu pun tak ada satupun orang yang mampu menghibur Rasulullah. Sampai Allah menghibur langsung. Dan satu-satunya Nabi yang bisa ketemu Allah adalah Rasulullah Muhammad SAW. Nabi Musa gak kuat, Nabi Ibrahim gak kuat. Nabi Muhammad bisa ketemu Allah sampai berkali-kali. Ngenyang soko seket untuk limo. Lu ke cara nih rumah tangga sengapai koyongin. Ayo Mbak Soimah garingan rasa gue musik. Ayo Mbak Soimah. Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Tuh, nek karo bojoku ngono kuwi sing gemati. Sugeng tindak nyambut damel Mas ingkang ngatos-atos. Ora kaya Yumaryatun lek mangkat, utange lek lunas. Terus, Mbak. Doaku sertakan, mohon kepada Tuhan. Tak dongake Mas, muga-muga untuk rezeki sing halal, barokah, untuk menjaga martabat rumah tangga kita Mas. Apik tenan. Terus. Semoga tiada aral melintang, macam-macam godaannya setan. Nek nyambut gawe sing hati-hati ya Mas. Nek kesandung watu aku iso ngobati. Nek kesandung boto aku iso nambani. Ning nek kesandung rondo sakitnya itu di sini. Apik lagune. Terus. Restu cintaku untukmu. Oh pujaan. Kekeselen ya. Gilo Pak Camat, ngono. Kijane ngomongnya Bu Camat, Mas, aku kuwi nyekolah ke makku tekan dhuwur, tekan sarjana ki ragate pirang-pirang Mas. Begitu gede mbok pek, ming mbok tuku piro Mas? Seperangkat alat sholat dan sepasang batu akik, tau enggak Mas? Gemes aku. Terus nak. Ku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Loh, camat sing apik ngono kuwi, ora usah njaluk emas, ora usah njaluk inten, mangan mbek tape, mangan mbek rambak rapopo. Nggih Bu nggih, nyatane mak kula kuwi anak wibu nikah 10 tahun anak 7. Nyatane anak 7 ya dadi wong kabeh. Ya maksudku urip ume wong wah susah pancen pidato karo wong ra pengalaman ngene kesan. Terus tapi yang ku harap engkau pulang dengan membawa kesetiaan. Mas, jenengan nyambut gawe sak entuke ra apa-apa, Mas. Sing penting halal. Nggo nyekolahke anak, nggo mondokke anak, bar kejo bali ketemu anak bojo sesuk meteng meneh. Enak tenan lagune iki. Yuk, terus Mbak lek rampung keng lek intine ngaji. Ibuke sing kodhong putih wah apik tenan. Ayo ana rega ana rupa bungawur. Terus. Dirimu bagaikan layang-layang, ku lepas tali benangku genggam. Mas, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, engkau bagaikan layang-layang. Engkau boleh bekerja di lintas provinsi. Engkau boleh bekerja di lintas provinsi. Engkau boleh bekerja di lintas kota. Enggak apa-apa, Mas. Itu hakmu, Mas. Tapi, terus. Tapi semakin melayang. Kowe kok aja terpengaruh karo aku. Tapi yang kuharap ngono lho. Semakin melayang kau di awan. Semakin aku takut kehilangan. Oh, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil samsaya sukses dadi jenderal. Jadi Kapolres semakin ukih ujiannya akeh, ngono.
Lah Pak Camat, Bu Camat rodok mikir, nek Kapolsek, Kapolres kan selot gagah. Lah bojomu selot tua kan selot rapayu. Maka aku takut dilan wis sak kapan-kapan terus ya Bu, saiki ngaji meneh ya Bu. Muhammad, sebelum engkau Isra Mi'raj, sebelum kau angkat derajatmu resi ono se atimu. Atimu ono isi jeneng khatu setan, ati sing iso digodha dening setan. Menungso kuwi nek wis atine reget, Pak, luwe elek tinimbang setan. Setan kuwi dosane karo Gusti Allah ming pisan. Ora gelem sujud karo Nabi Adam atas perintah Gusti Allah, ming pisan kuwi tok. Liyane iki setan ki apik kok. Menurut buku persetanan yang saya pelajari, aku rung tahu krungu setan kok selingkuh. Tur setan kuwi nggodha menungso, wacake surat Al-Baqarah ayat kursi ilang. Menungso iki lho nek ra diuncali kursi, ora ilang. Karena enten cerita Pak Camat, ngeten Pak. Ning iki buten-buten Indonesia, iki dinerga antah berantah. Waktu niku Pak Kapolsek, enten anggota DPR pusat buta jas nggo dasi nggo mobil dinas tekawal ajudan. Sowan Pak Kiai. Pak Kiai, ada apa Pak DPR? Saya ini kalau sama bupati wali kota baik mana? Wah, baik Bapak. Bupati wali kota itu kan pejabat daerah, Bapak kan pejabat pusat. Lah nek kula niku kalih gubernur saya pun saya jenengan. Gubernur tuh enten tamu dari pusat istirahat, rapat dinas ditunda. Demi menghormati pejabat di tingkat atasnya. Iya ya. Iya. Lah nek kula niku kalih menteri saya pun saya penjenengan, menteri kan pembantu presiden. Lah nek kula niku kalih presiden saya pun saya jenengan. Presiden niku njaluk anggaran minta persetujuan jenengan ora entuk ora entuk. Kula niki saestu. Lah kula niku nek kalih Habib Kiai kalih Nabi saya pun saya jenengan. Nabi Kiai saya wedi karo Gusti Allah, kowe kan wis orang. Neng kok aja tiru-tiru kowe, kowe cekel Pak polisi kowe ngono. Iki kan negara asing. Resi isih atimu, leng resi nggo apa? Nganggo air zam-zam. Dioperasi Nabi diisi dengan air zam-zam. Zam ki artine apa? Kumpul. Wene atimu gek suntuk nek pengen mundak derajatmu kumpul. Kumpul para alim ulama, kumpul para ahli zikir, ahli hikmah. Nabi susah temokake nabi-nabi mbiyen wong apik-apik. No. Kowe nek gek susah ketemu karo wong ahli salat ora ahli maksiat. Paham? Kowe nek gek susah kumpul karo ahli ngaji, ora wong ahli nyanyi. Sopo sih hehehe kae? No. Nggih. Bar niku Nabi diisi dengan 99 perkara. Ada yang menyebut 17, ada yang menyebut 9, ada yang menyebut 7, ada yang menyebut 5. Neng kula tak milih sing 5 wae, sebab waktune wis sore. Bu, nek jenengan pengen uripmu mulya, isinen uripmu nganggo 5 perkara. Siji, isimen uripmu dengan ilmu. Ngono, umurmu tambah, masalahmu tambah, beban hidupmu tambah, nek ilmumu ora tambah, engko stresmu sing tambah. Jenengan iki mantuk-mantuk saking pahamnya apa saking ra mudenge? No. Nyuwun sewu, Pak. Wong ki nek duweni ilmu ora bakal ngerusak negara, ora bakal nesunan, umure dawa. Ilmu ki apa to zi? Ilmu ki alat kanggo bedake sing apik karo sing ala, sing halal karo sing haram. Kowe arep mulya ya ilmu, waman arada dunya wali bil ilmi. Waman arada akhirat wali bil ilmi. Waman arada huma wali bil ilmi. Ilmu. Wong nek wis di ilmu penak. Ketemu karo wong sugih timbul semangate, ketemu karo wong kere tambah syukure, ketemu karo wong pinter tambah ilmune, ketemu karo wong bodoh tambah ngati-atine, ketemu karo wong kolot wong brengkele muji kesabarane. Itu rezeki alhamdulillah ini pemberian saking Gusti Allah. Delale gek seret rezeki ini ujian dari Allah untuk menguji ke tingkat kesabaran dan ketakwaanku. Ngono. Islam kok ngamuan, isih bodoh. Camat kok nesunan, rawani aku.
wedang iki larang opora tergantung ilmune. Istri saya kalau ngajak makan kan yang mewah. Malam ini kita makan di mana, Mami? Aku bilang gitu. Kita makan di Ketres aja deh. Ketresnya sego kucing, Pak. Wedang sak gelas ngiten susu telur madu paling larang 10.000 sebab le adul ming ning angkringan. Murah senajan bahane larang. Kula wingi nane Bu, tuku wedang sak gelas Bu, regane pira? 20.000. Neng di? Neng bandara. Soto sak mangkok lho Mas, regane 35.000. Bojoku le muni ngene, iki ge tuku ning nggone Temanggung entuk 5 mangkok Mas, le muni ngono. Mu aku wingi malah tuku wedang sak gelas regane 150.000 Bu. Sak gelas 150.000. Iya. Sak wonge ya Mas, sak wonge gundulmu ki aku. Iki le aku le ngombe nang hotel. Saya tanya kepada resepsionis hotel, di lounge-nya itu hotel, ini segelas harganya berapa, Mbak? Itu satu gelas harganya 150.000, Ustaz. Sak gelas kira-kira 150.000? Betul, Ustaz. Kenapa kopi ini sangat mahal, Mbak? Dijawab, alladhi yakhruju min silitil luwak, katanya. Amarga kopi ini metu seko silitil luwak, jadi larang. Jenengan ki mulo anakmu kudu pinter. Nggih. Nek punya ilmu enak, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek. Ning Indonesia iki garek ngibadah. Saya baru saja perjalanan, Pak, dari Brunei Darussalam ke Malaysia, terus ke Pangkalan Bun Kalimantan. Sampai saya telat itu waktu ngisi seminarnya sama Bu Camat ini di Provinsi Jawa Tengah. Saya itu tiap bulan kan disuruh ngisi di Gubernuran. Ini besok di Pati, terus kemudian di Kraton Surakarta. Jadi sering jadi bojo-bojone pejabat iki kula sing gak ipeng nganu Pak materi tentang cinta tanah air. Kowe urip ning Indonesia mi garek ngibadah tok, Pak. Negara mungkin tanah sing makmur, tanah sing subur. Saking subur iku lho tanggoku ngranggan Temanggung ora di bojowi duwe anak. Saking subur iku. Niku saking subure niku. Mohon maaf, saya baca buku ketika di Arab, saya nangis, Pak. Ternyata negeri ki ra dikeki nabi. Kenapa, Pak Kapolsek? Karena negeri ki tanpa dikeki nabi rakyatnya gampang diatur. Sing jenenge Arab pe dikeki nabi amarga wong Arab ki maune angel diatur. Negerimu ki rasa dikeki nabi, kita orang Islam terbesar di dunia, saudaraku. Kita 200 juta. Arab yang kedatangan Muhammad Rasulullah langsung hanya 20 juta. Abu Dhabi 10 juta. Malaysia hanya 25 juta. Brunei hanya 700 ribu. Kita 200 juta, Pak. Rakyatnya makmur. Neng Indonesia kok cerita suwargo, ra percaya, Blurah. Loh, kalau ini ke dosen tafsir buatan YIN. Surga itu digambarkan air mengalir di mana-mana. Wow, Temanggung ki murah banyu, dalan do rusak lak kakian banyu to, Bu. Surga juga digambarkan minumannya air susu dan madu. Oh, neng tempat kedu Temanggung golek susu madu gampang lho, neng kene wis dikeki susu. Surga juga digambarkan minumannya adalah air whisky. Oh, wong kedu sing mabuk wis pirang-pirang. Neng kula yakin, nek Kranggan, Wonosobo, Parakan akeh wong mabuk, kula yakin remaja Kemiri ora ono sing minum botol. Jal. Surga digambarkan di setiap ruangan banyak wanita-wanita muda. Disediakan oleh siapa saja yang berkeinginan untuk mengambilnya. Wah, Pak Kapolsek, wong Indonesia wong wedok diiderke nganti online. Nek arep sing rada murah Pak Dan Ramir sering arep terminal kae. Sedot Om, sedot. Apa meneh? Surga juga digambarkan manusianya tidak tinggi, tidak rendah. Mana ada orang sebaik Indonesia, Bulurah. Wong Eropa duwur-duwur putih-putih.
untuk menghitamkan pengen ireng, terpaksa mereka pergi ke Kuta dan Pantai Sanur untuk menguduhkan diri. Uduh ke bahasa Indonesia ini apa, Nduk? Membeditingkan diri. Nah, bener. Ini cantik so, ini. Kuliah kok menditing ke apa? Ayu-ayu tangannya kapalen. Coba. Orang Afrika hitam-hitam, tinggi-tinggi. Untuk putih gak bisa, Bu. Wong Indonesia ora dhuwur, ora endek, ora ireng, ora putih. Ya kaya ngene iki potongane. Nek pengen putih, pupuran. Nek arep reyokan kayak yareng. Surga juga digambarkan suhunya yang bagus. Tidak panas, tidak dingin. Mana ada suhu sebagus Indonesia. Kalau Pak Camat pergi ke Arab, tidak karena haji dan umrah, males Pak. Panas, berdebu. Apa jenenge padang pasirnya bertebaran, rakyatnya kehidupannya keras, males Pak. Suhunya juga bolak-balik. Kemarin saya Januari Februari ke sana umrah di Madinah dingin, di Mekah panasnya bukan main. Apalagi kalau Bapak ke Eropa pas musim salju, ngeri Pak. Saya pernah penelitian dari kampus ke Jepang. Wah, pas musim salju Pak. 40 dino rai sopopo, hanya menghangatkan tubuh, membersihkan salju, dan hanya untuk makan. Gak jauh, kue neng Indonesia kurang apa toh mbak? Arep milih sing piye, arep golek sing panas, neng Semarang, galo masih juhar melu kobong. Arep golek sing adem, neng gunung. Arep golek sing adem panas, ngopeng, dandungan, gunung kemuko, sunan kuning, adem panas kono. Ayo kepelok-kepelok. Ayo, apalagi yang kamu nilai Indonesia? Kue kok dadak ngelebok ke ISIS? Dadak jadi Islam yang keras? Dadak negaranya tohut, negaranya kafir? Ya kue ini negaramu kafir rasa neng Indonesia. Anakmu rasa ngelebok pakani neng Indonesia. Wong ini negara kafir. Kenapa kue menelengi aku? Aku ingin ngandani kue. Coba Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil. Wong Indonesia pinter-pinter, rojo Arab lho ngundang wong Indonesia tahfid Quran. Guman karo wong Indonesia. Ada anak umurnya baru 5 tahun sudah hafal Quran 29 juz. Malah 7 orang sudah hafal Quran 30 juz, umurnya baru 5 tahun lebih 8 bulan. Kemampuan menghafal Qurannya mengalahkan Imam Ghazali, Imam Syafi'i yang hafal Quran 7, 8, 9 tahun. Ayo. Pak Camat mau napal pinten juz. 5 jus kiai, jus pokat, jus mangga, jus melon, jus jambu. Maka Anda enggak usah jadi macam-macam. Kowe ra kudu Islam tiru-tiru Arab, tiru-tiru ISIS, enggak usah. Kowe Islam Indonesia wae. Nggih? Ambil Islam sebagai ajaran, bukan budayanya. Budayane wong Arab apik kene karo wong kono. Wong kono ki mbiyen wong wedok ra kajen. Nek kene kajen-kajen banget tok. Kowe ra usah tiru-tiru wong Arab. Wong pe melu Kanjeng Nabi kabeh ya ora kuat tok. Kowe ra kudu melu Kanjeng Nabi kabeh, melu Kanjeng Lurah ora apa-apa. Sepanjang tidak melanggar norma agama. Apa njut kabeh kowe melu Kanjeng Nabi ra kuat. Tak kayak contoh Pak Dan Ramil, Nabi Rabi entuk Khadijah, Khadijah ki rondo, wah njut bulurah karo Pak Camat merintahke rakyate demi cinta kita kepada Rasul, rakyat kedu kudu rabi entuk rondo, ngono. Hane rondone ayu ting-ting aku gelem. Hane rondo kene yo mo ireng-ireng kaya ngono. Orang Arab pakai jubah, jenengan tidak harus pakai jubah. Masya Allah, kenapa orang Arab pakai jubah? Karena suhu di Arab ekstrim. Kalau panas sangat panas, kalau dingin sangat dingin. Sehingga pakai jubah, kalau panas menjadi pelindung dari terik matahari. Kalau dingin menjadi penghangat tubuh. Ngono, Pak Lurah kok gue jubah? Aneng di Pak Lurah, ngaret. Aku mbayangke eneng Kapolsek jenggote dewi katoke cingkrang. Iki Kapolsek apa teroris?
makan pakai tangan. Jenengan tidak harus makan pakai tangan. Kenapa orang Arab makan pakai tangan? Karena yang dimakan kurma. Dimaem terus dijilatin. Lah kowe entuk makan pakai tangan tapi mbok delok sing mbok dahar nopo? Lah mangan mie ayam karo soto kok mbok kokop. Mikir. Mula duweni ngelmu ngen pinter nggih Bu nggih. Padang bulan. Padang ayo kene, Mas. Nah iki Mbak. Penyanyi kok mengemil wae. Oh iso jorong entuk yo engko keri. Ayo, padang bulan. Saya nggih Bu, sok ngundang meneh ya. Susune ora legi. Padang bulan. Nanging angen tani,
Ono isih saire ndak isih ceritake ya. Coba Mbak Neni, garingan Mbak Neni saire sing nomor loro Mbak Neni. Ayo Mbak Neni. Anggone dawuh Allah kang Maha Kuasa. Iya. Terus iso terus kok aja namatke aku. Aku senajan wis tuwa isih rada luwes. Saya sudah 49, Nak. Terus? Malaikat Israel banjur tandang karo kondo. Karo godo. Malaikat Israel karo... Malah namatke sing nyuting. Nek sing nyuting itu pancen cah saka pondok pesantren. Wajahe we kaya salak pondok. Ya dikek Mbak Yum kowe lali kowe. Biasane sapa? Ya iki jane ya. Mosok kowe rapal Mbak sapa biasane? Oh Mbak Soe mah ayo mah kene mah. Ayo. Oh sapine lek cepet. Ayo sapa Mbak Soe mah? Oh iya ya nek. Anggone dawuh. Allah kang Maha Kuasa. Malaikat Israel pancur tandang karo kondo. Oh karo kondo, iya. Aku iki. Iya. Among sadermo. Iya. Kowe-kowe kabeh. Mbok yo ngajeni aku elek-elek kok kiai kok mbok undang kowe. Terus ora bisa sumoyo. Ora aku kiai iso njaluk sithik nek aku kiai mati dhisik nek mbahmu mati sing dongani sapa? Yo wis ora apa-apa yo. Kowe kabeh ora bisa sumoyo. Iki sumoyo utang apa mati? Oh mati yo yo wis yo kowe sik sing dhisik aku sing keri. Apa aku sik sing layat kowe yo ora apa-apa aku manut. Saudara-saudara, siji Nabi diisi dengan ilmu. Niki giselingan Pak, iki kan yo larang. Nah aku sih masih tek. Popo wong ra disangoni yo ra popo. Yo paling nek diundang neh ra teko. Yang kedua, Nabi diisi dengan iman. Iman apa itu Ustaz? Iman itu tasdikun bil qalbi ikrarun bil lisan wa amalun bil arkan. Ngomongmu sing dilakoni karo seneng atimu ki padha kuwi jenenge iman. Nggih. Wong ki nek iman apik karo pangeran, donya rasa mbok jaluk teko dhewe. No. Retenono, kadang sing dadi camat ora iso kaji, lurahe malah iso ana lho ngono kuwi. Kadang sing omahe apik, mobil duwe, omah duwe, ora iso umroh. Tanggoku Bu, alah men buruh asah-asah. Karo dodol godhong gedhang, wong telu kaji kabeh. Men dodol godhong gedhang niku Bu, sak wite sak tanahe, wong telu kaji kabeh. Iman. Iman kuwi apa sih? Iman kuwi rem. Lajeng ingkang nomor tiga, Nabi diisi dengan amal. Amalmu diterima apa tidak? Modali meng ilmu karo iman. Menurut para alim ulama, donya iki peteng. Penerangnya pakai ilmu. Jalannya pakai amal. Reme pakai iman, mula wong kelakoni maksiat pak, arang-arang gowo iman. Umpama pak, jenengan narap selingkuh, ora mungkin narap lebu kamar menik, assalamualaikum.
Terus cewekin jawab, waalaikumsalam. Monggo mas, sakdurungipun milai zino, istighfar rumiyin peng tiga. Sampun rampung penak men, alhamdulillah. Ternyata jangan lupa penak tinimbang bojoku, alhamdulillah. Pomo iso ngono no aku bali mampir Bandungan no tenan. Yang keempat, Nabi diisi dengan ihsan. Dengan kebaikan, Pak Camat, Pak Jajaran Muspika. Kalau kau menjadi Muspika yang baik, tidak usah promosi saya Jajaran Muspika yang baik. Kalau engkau punya ilmu yang cukup, punya iman yang kuat, punya amal yang baik, kebaikan itu akan datang sendiri. Nggih, Bu, nggih. Nek kula kok yakin ngoten niku, Bu? Kula yakin nganggu banget nek kuwi tenan. Duh, Mas Kiai jari iman kuwi kuat. Lah tanggoku kae kok salate petel maine kendel. Ngarit jeruk tengahe telo gedang klopo. Wis di bojo kok isih nyenengi bojone wong liya. Wis sing salah napane, Bu? Ora wonge, le salah le ndokoke imane. Padha karo ibu mau kabeh, karo Bu Mantri dikai pil kabeh. Nek le ndokok pil kabeh sak nggon-ngone, ha ndokok pil kabeh mbok keke mbawon. Akhire pil kabeh ni ditotol pitik, jenengan tetep meteng malah pitikmu sing ora ngendok. Lho aku ki cerita apa anane kok kowe mandelengi aku. Wis logika ngeten mawon Mas, tukang syuting, umpama kowe tak goleke bojo, siji ayu ning ora salat karo ora ayu salat kowe milih ndi? Oh ayu salat yo angel wong kowe ora bagus sing gelem yo. Umpama kok kowe ki rabi kan entuk sahrini malah mesake kowe. Neng dalan kepethukan Pak Camat lho, Mbak Sarini kok orang pelaku-pelaku karo bojone malah karo tukang ojeke. Maju kena, mundur kena, cantik. Ha wingenane ki to Bu anakku saka pondok ki balik kabeh. Bah, bah. Napa? Nonton ndak akademi, bah. Apik, bah. Kula kaget, Bu. Begitu nonton ki bintang tamune Sarini sayake abang plethekane ki tekan dhuwur. Wah aku kaya kiai merok kaya ngono ya tetep gembrebek kek Bu. Wah aku denyut-denyut ngono wah. Waduh iki waduh akhirnya hawaku teko kok Bu. Padahal anak-anakku sedo melek. Padahal aku nek dihawa kaya ngono ki lho Bu, nek kiai nek ra dilakoni biasane rimatike kambuh kok. Wah aku ya ngomong etok-etok karo bojoku. Bu, napa? Ngisi pulsa yuk aku menung. Lobet Mas, lobet. Artinya kesel, Bu, anak pun jawab, dicas. Rong dino ora dikeke ya aku nembung meneh. Bu, ngisi pulsa yuk. Jaringan rusak. Ora kok punggungku sinyale dhuwur padha ngene bapak. Zawes aku yung. Wingi ra tak kei kok nembung dhewe, Bu. Mas, napa? Ngisi pulsa yuk. Aku wis ganti operator lain aku yo. Yang kelima, Nabi diisi dengan haya, dengan rasa malu. Puncak daripada kehidupan seseorang itu adalah rasa malu. Bu. Malu. Pemimpin yang baik malu. Kalau nyakitin orang, pemimpin yang baik zalim kalau sampai tidak adil. Malu, Bu. Bertemunya ilmu, iman, amal, ihsan dan rahaya, rasa malu itulah yang disebut akhlak. Jadi ini arep diangkat derajatnya oleh Allah, isilah dirimu dengan akhlak. Isinya apa? Ilmu, iman, amal, ihsan dan rasa malu. Ngono. Kenapa, Bu, saya pakai pecis? Karena saya lagi ceramah. Coba aku ngelem. Mosok eneng Bu Camat, bojone bucak Pak Camat ning ngarep dhewe nggo katok cekak, nggo singlet nonton reyok. Eneng kiai. Katoke cekak, nggo singlet nonton karaoke ning ngarep dhewe. Isin no. Nek iki no cacile ora isin ya mene malah dolanan manuk ning ngarepe kiai.
Kene cerita manuk kok manuk-manuk e dicolo-colo kayak ngono. Diseteng tekang manuk e kan. Kuwi lho manuk e mabur lah. Gengkel kan apik kuwi Mas. Ya lho, ya engko njaluk adik ro bapak ya. Lho Pak Lurah, Bu Lurah, Anda jangan berpikir masa depan. Wong saiki beda karo wong biyen. Biyen niku bulura ilmune sithik ning atine resik dongane mandi. Wong saiki ilmune dhuwur atine reget dongane ra patek mandi. Biyen iki anak minggat celuki ning genthong mulih. Saiki ngasih dinyanyek kendang balio sri. Biyen anak wedi karo wong tuwa, saiki wong tuwa sing wedi karo anak. Biyen aku sekolah dikandani karo guruku. Aja nyolong, kowe tak tokke saka sekolah kapok kowe. Aku ora sida nyolong wedi karo wong tuaku. Beda saiki, bojoku guru MI ngandani murid e. Kowe nek ora mangkat ngaji tak kandake pakmu, kandakno, bapak ya ora salat. Biyen ki bapake Pak Dan Ramil karo Pak Kapolsek. Wuh, nek tindak kerja bu melampai selengenge mletek kundur sak durunge serengenge surup. Wih, anake pirang-pirang, sekolah kabeh, mondok kabeh, omahe gedhe isih eneng latar, bahkan meninggal isih ninggali sawah karo kebon. Kuwi wong biyen. Wong saiki mangkate subuh bali isak, omah isih ngontrak, anak rawani akeh, sedekah wedi samar nek kaliren. Saiki biyen fasilitasi apa? Arep ngaji dadak nyok main mompa Petromax, nggo oncor, nggo blarak. Saiki wis lampu, nggo HP, nggo BBM, nggo tablet, nggo motor, ning kabeh ora ana sing penak. Mangkat kerja kesusu, ning bang jo kesusu, mangan kesusu, ndonga kesusu, salat kesusu, ora ana sing gawe seneng wong saiki. Biyen anak dijenengi dadi donga, dijenengi tukimin sanger metu entuk rejeki ora tau samin. Saiki jenenge triman gragase ora umum. Syukur ngersula terus. Sabar pendek dina padu. Jenengane Ahmad Fatona nyolong sapi terus. Delalai jenengane Slamet kok masuk angin terus. Begitu putune lahir jengkel tenggen kula. Mas Kyai, napa putu kula mangke ibarokah jeneng? Lanang apa wedok? Kakung. Yo kene tak jenengane Arab. Ampun iki reso ngaji. Yo Jawa. Jawa yo kurang modern wong desa terkenal kok desa jenenge Tukiman, Tukimin, Tukino, Sukiman, Sukimin, Sukino. Kurang modern. Yo wis ngene wae jenengane Indonesia karo luar negeri. Sinten? Herlan Darwis cocok. Mangke ten desa panggilane Herlan, ten kota panggilane Darwis. Sae niku Mas Kyai Herlan Darwis. Artinya apa to Mas Kyai? Lahir nang dalan modar lak wis aku yo. Gusan. Wong jane lagu-lagu ki yo apik, dirusak karo sing nyanyi. Iki sedulur kas inti ngaji 5 menit wong wis jam 4:30. Iya Bu pancen kiai iki nek apik ketoke sedilut kok, Bu. Ya sok ngundang dhewe ya, Bu ya. Bu. Lagu oplosan ki apik, kuwi lagu untuk mendidik anak supaya wong ora mabuk, dicukupke saka ayat-ayat suci. Rungokno kuwi, apa ora eman duwite gawe tuku banyu setan. Saka ngendi saka ayat Quran, ridzun min amali syaitan, hadis wa Quran kuwi. Kowe aja mabuk kuwi banyu setan. Kuwi jane pendidikan agama. Coba Mbak, nganu Mbak Neni, refe Mbak Neni, tak krungu. Rasa nggo musik wis sore kok, sok nek ngundang neh wae. Yo. Tutupan botolmu sing cetha botol kuwi Edhar Duduhuna. Beleni. Tutupin botolmu. Tole rasa dawa-dawa. Kuwi VL Amar dudu matopi. Beleni. Tutupin botolmu. Tutupin oplosanmu. Emang nyawamu. Ojo mbok terus-terus ke margane. Ora ono gunane. Nyuwun sewu Pak Kapolsek, jenengan sing nyekeli wong mabuk, mana lagu ini yang jelek, Pak Kapolsek? Aja guyang-guyu Pak Kapolsek, iki rembug tuwa. Tutupen botolmu, tutupen oplosanmu, emanen nyawamu,
aja mbok terus-teruske, ora ono gunane. Mana yang jelek, Mas Kapolsek? Gajal, nggih Bu nggih. Sing rusak ki sing nyanyi. Ngerti ora? Le nyanyi piye? Wang tutupen botolmu. Kowe iki sing ngandani sapa kurang ajar. Padak kereyok wae. Sing apike lagune sing rusak sing nyanyi nggih piye? Wah, ngene dhuwur ditutup kok ngisor ditawa-tawa kaya iki. Mula kalih kula saire kula ganti sing Islami. Ayo Mbak Neni diganti sing Islami. Tutupen pupumu. Tutupen pupumu. Ayo nggo namu kuwi kok. Sampun. Sampun nggih sampun. Rek rumangsaku isih terbuka lho. Ning kula wingi ten Pantura Bu, ten daerah Kendal to Bu, ngaji bareng aku ngene iki nggo kudung rapi jilbabe apik. Lah kok lepatang dino aku pecukan melu dangdut Pantura. Roke pendek, bajune singlet model SMS. SMS apa sih Ustadz? Saya pake metu sidik gitu Bu. Dele nih. Tutupen pupumu. Tutupen pupumu. Tutupen auratmu. Tutupen auratmu. Emanen awakmu. Emanen awakmu. Ojo mbok umbar wae. Ojo mbok umbar wae. Akibate. Akibate. Mateng ra ono bapak. Sing endang lemone cleke ditengi kiyaine ora tak tapuk. Kula niki paling sing paling seneng kula niki Pak. Kok suka penyanyi-penyanyi lho sing paling tak seneng iki. Ah jeneng kisah cilik niki umure gek 16. 16 ya. Wis 16 kok pupurane wis kandil banget. Sok nek rasa kancil-kancil kowe wis ayu. Kowe aja sing mbayu-mbayu ngono pancen wis rada kalong. Nyenengke ayu-ayu kok tukang kendang. Sok nek dadi nganten mbayangke tutuk dulu tutuk dulu. Pendak dino ketemu kok ora jenuh ya Mbak ya. Aku dikirimi alamat-alamate kok keliru meneh ora. Mi keliru kok Bu. Tak nggo ora tak catet jebule ning aku wedi aku ro iki. Mudungane mandi-mandi lho pone sing duwi iki. Tak jak ceramah ning Dawen Bu. Dadi manten gek rong sasi. Dongak ngedekne niku wis metang patang sasi kok. Ning lejap wis suwe. Wis intine ngaji rampung. Bapak Ibu yang saya hormati, Pak Camat Muspiga, perjalanan Isra Mi'raj adalah perjalanan hablum minallah, hablum minannas. Kesimpulannya, hablum minallah adalah salat. Salatlah ukuran utama manusia, Mas Camat. Kowe aja nganggep wong apik utawa Allah. Nek kowe ora salat, kowe elek. Elek inas sholatan ha anil faksyah iwal mungkar. Sholat nyegah perbuatan kejilan mungkar. Kowe nek wis ora sholat elek titik. Loro. Nek jenengan kok ora sholat, jangan harap rumah tanggamu apik. Karena as sholatu imaduddin. Sholat cagai agomo. Ora sholat ya rumah tanggane runtuh. Sing ketiga. Nek kowe ora sholat, ojo ngarep-arep swarga. Titik. Aula yuhasabu. Pertama kali besok dihisab di akhirat. Sholat. Dhuwur dhewe ora ana sholat. Kowe ra mlebu dul. Langsung lebokke neraka. Garek ngenteni loro. Dipangapura karo Gusti Allah. Karo syafaate Kanjeng Nabi. Kowe nek ora sholat. Kalah karo asu. Asu iso mlebu swarga. Asune sapa? Asukah Blue Cafe. Wah. Nyon sewu, Pak. Batik coklat ki aku cerita asu jenengan guyu mbek namatke aku maksudmu apa kowe? Ora iku jenggu yang guyu, Pak. Aku wong salat tega apa mentang-mentang tanggamu akeh kowe. Banyak binatang bisa masuk surga. Endi sih? Akeh. Untanya Nabi Muhammad mlebu swarga. Kambingnya Nabi Ibrahim, Nabi Ismail masuk surga.
Ayo. Ikannya Nabi Yunus masuk surga. Burungnya Nabi Sulaiman, manuke Nabi Sulaiman. Burung hut-hut masuk, iki krungu manuk kok terus sensitif kowe. Ayo. Anjingnya Ashabul Kahfi masuk surga karena taat kepada Allah. Waktu niku antem enden aswar mlebu swarga, diceluki karo Gusti Allah. Niki kisah Quran, kowe rasa iso mbantah kowe. Su, dalem Gusti. Engko nek as darani Asia. As. Su. Dalem Gusti, kowe arep nang ndi sih, Su? Saya masuk ke surga ya Allah. Lho amalmu ki apa, Su? Kula nderekke kiai nem niko, kiai nem niko dakwah kula melu dakwah, kiai nem niko dibalangi wong kafir, kula melu dibalangi wong kafir, kiai nem niko ngibadah kula nunggoni. Karena saya merasa orang yang kau ciptakan dengan najis, tapi tahukah engkau ya Allah? Ulama itu saya yang melindungi. Ketika ulama itu akan dibunuh oleh orang kafir, aku njegok. Ulama dilempari, aku menjadi benteng utamanya. Lah ulama kaya mlebu swarga kok kula mboten mlebu swarga. Apa mentang-mentang kula asu? Terus jenengan mboten kula boke kula asu. Nggih. Kula tetep pengen mlebu swarga. Dijawab dening Gusti Allah, "Hayo kono mlebu swarga bareng Fauzi lho. Aku sok mlebu swarga bareng asu Ashabul Kahfi rapopo daripada bareng kowe nang mlebu neraka." Weh. Biasane 2 jam ning durasi sak jam punjur seprapat ya kurang to, Bu. So kena undang ki rada kasik ngono. Bu. Salat wajib garek urang menit ae. Itu hak Allah atas manusia. Mula salat wajib ra entuk dinyang. Hak ya Allah. Aja mentang-mentang camat, bojone ayu terus salat subuh dimboi sak rakaat ra samat. Nek salat sunah ki hakmu, Mat. Kowe pengen apa bebas iso mbok nyang salat sunah. Kejaba sing berkaitan dengan hubungan muamalah kemasyarakatan, salat mayit, salat Idul Fitri, Idul Adha. Kowe nek salat sunat ki bebas anjaluk apa? Bebas. Kowe salat duka rong rakaat entuk 4, entuk 16, entuk selama dalam waktunya. Kowe arep salat hajat, salat tahajud 36, entuk 100, entuk bebas. Sepanjang masih dalam waktunya. Penjaluk apa ya ning salat sunah kowe, Kang? Jaluk apa? Pak Kiai, napa? Kula pengen rezeki kula lancar. Yo kowe nyambut gawe sing petel salat duha. Pak Kiai, kuwi pikiranku suntuk yang seneng piye? Yo kowe dzikir salat tasbih. Pak Fauzi anakku kira payu-payu rapi. Ya silaturahmi, salat istikharah. Kowe pengen anake payu kok ora diderke. Pak Fauzi, napa? Pengen cita-cita saya tercapai. Ha nyambut gawe sing petel, sinau sing petel salat hajat. Pak Fauzi, napa? Kula pengen jaluk kedudukan sing dhuwur. Gampang, silaturahmi alim ulama pejabat aparat. Kedudukanmu mesti mundak terus kowe salat tahajud. Pak Fauzi, napa? Saya pengin hidup bahagia. Tidak ada orang berani menggoda dan menyakiti hidup saya. Gampang salat jenazah. Mendring rawani nakeh poneh polisi arep borgol rawani malah gila. Kalau hablum minallahnya sudah baik. Allah janjikan 3 perkara. Rampung apa? Wal mal wanisa wal banin. Kalau engkau sudah memuliakan jalan Allah, aku muliakan jalanmu menuju kebenaran. Kalau kau muliakan masjid-masjid Allah, aku muliakan rumahmu. Kalau kau muliakan jalan keislaman seperti hari ini, Pak Muspika, gak ada honor, gak ada SPPD perjalanan dinas, engkau akan mendapat kemuliaan lain yang lebih mulia. Percayalah, Pak. Ngono. Lah paling seneng kuwi mau telu, Pak. Nek ngibadahmu wis apik entuke telu. Bondo sing cukup, bojo sing ayu, anak sing manut. Ngono, Kang. Ya. Wek linggateke ngasih peci sing melu miring niki lho pripun. Pak, sak seneng-senenge wong ning alam donya niku telu. Telu niku jasmaniah, sing nomor siji rohaniah, jadi papat menurut Quran. Siji taat ngibadah, loro bondone akeh, telu bojone ayu, papat anake manut. Nek wis de papat kuwi rasah dadi camat rapopo. Lah piye wis ngibadah apik, bondone akeh, bojone ayu, anake manut.
Aku ora ngopo, ya takono camate kae. Paling susah ki ya papat, Pak. Tak kandhani kae liyane ora do krungu. Paling susah ki papat. Wis ora ngibadah, mlarat, bojone elek, anake ngetengi wong. Jenengan urunan piro, Pak, ngene iki? 10.000 anak papat jak kabeh ya tombok panitia. Wah, seneng banget iki sore iki, tapi sayang karena malam nanti saya ada di Sragen. Perjalanan cukup jauh. Nanti malam di Tanon Pengkol di Sragen, jadi harus berbagi. Ya, jadi harus berbagi, Bu. Istirahat yang cukup, tapi alhamdulillah tadi bisa tidur karena tadi ceramah di hotel. Undangannya jam 09.00, kalau teko jam 07.00, mumpung eneng hotel gratis. Bojoku gak rapat kok nyusul. Mlebu kamar rapate mulai dah. Bu, matur suwun nggih. Pesan saya 3 nggih. Siji es masih tafa'ina kama yutun uripo sakarmu dewe jenengan bakal mati. Wabib masih tafa'ina kamu farikuhu, cintailah kepada apa saja tapi kan aku akan pisah dengan apa yang ku cintai. Itu ikmal masih tafa'ina kamu zafih, kelakonan apa wae ning ilingo. Kowe bakal pisah marang sing mbok lakoni. Sing mbok tresnani bakal pisah ikmal masih tafa'ina kamu zafih. Lakonono apa wae ning ilingo kowe bakal diwales marang sing mbok lakoni, sapa nandur bakal ngunduh. Coblak-coblak sebleng apa ilir-ilir. Ya? Seluku-seluku batok ya. Ayo ayo maju kabeh rampung. Lek nampa bayaran, ayo. Aja ngenyek ke yuk. Rock Arab.
sore Bu, karena belum sholat asar, mohon maaf kalau pidato saya kasar dan menyinggung perasaan Bapak Ibu, saya minta maaf. Tapi kalau Anda tersinggung, itu tadi saya sengaja. Dan saya tidak akan mohon maaf. Anggap itu jamu, pahit tetap kita minum supaya badan kita besok sehat. Nek jenengan adus sabunan kok gatel, kowe aja nyalahke sabune pancen kowe sing gudigen. Terima kasih. Tadi suruh doa ya. Mari kita berdoa bersama-sama. Semoga pertemuan kali ini kampung halaman kita ini diberikan rahmat dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamda yuwafini amma yukafi umazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jadi wa indim sultani. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna wal khadirina ya Allah ilman nafi'a wa rizqan halalan wasi'an wa amalan salihan maqbulan wal istiqomah fi ta'atilah wal fawza bi husnil khotimah. Akhrijna ya Allah minad dhulumati ilan nur. Ya Allah, moga-moga masyarakat Kedu, jajaran Musbika Kedu, desa kampung halaman ini ya Allah, rakyatnya kuparingi, kuhadapkan, kuberikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Rezeki yang halal penuh berkah. Jauhkan dari fitnah ya Allah. Kalau rezeki kami kotor, kubersihkan. Kalau jauh, kudekatkan ya Allah. Jadikanlah anak, istri, suami, jabatan, kedudukan kami sebagai sarana untuk mendekatkan diri ke hadiratmu ya Allah. Berikan kami kesempatan bertobat sebelum kami wafat. Jangan kau ambil nyawa kami bila dosa-dosa kami belum kau ampuni. Jangan kau ambil nyawa kami bila hutang duniawi kami belum aku lunasi. Jangan kau ambil nyawa kami kalau anak, istri, guru, dan orang tua kami belum ada jaminan masuk ke surgamu, ya Rabbi. Ambil nyawa kami saat ibadah denganmu, ya Allah. Ambil nyawa kami saat aku tidak bisa rukuk dan sujud menyembah kehadiratmu, ya Allah. Jangan sampai usia tuaku nanti merepotkan anak cucu keturunan kami, ya Rabbi. Jangan kau ambil nyawa kami saat korupsi. Jangan ambil nyawa kami saat zina. Jangan ambil nyawa kami saat kami sedang tidak beribadah ke hadiratmu, ya Rabbi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Subhan rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, demikian tadi mauidhoh hasanah dari Bapak Kiai Haji Fauzi Arkan. Semoga bermanfaat bagi kita semua yang hadir pada kesempatan siang hari ini. Baik, tadi ada satu tembang permintaan dari Dek Dela. Mintanya ada pantun gembira. Oke, Dek Nisa atau Dek Dela tadi yang minta ya. Selamat menikmati. Turun darah.
muda sekarang irama lincah dan mengasihkan lagu selera muda sekarang irama lincah dan mengasihkan kejutan irama berpaduan enak juga buat kasih dahan burung garang terbang melayang menari nari di atas awan burung garang terbang melayang menari nari di atas awan hai dara manis mari berbeda lagu selera muda sekarang irama lincah dan mengasihkan enak juga buat kasih dahan cantik-cantik pergi pagi pulang pagi nih cewek-cewek pergi pagi pulang pagi ya ada yang bisa nyanyi nggak ah boleh duet sama saya di sini ya pergi pagi pulang pagi Yo, yang bisa ikut.